Rene tak kandhani ketemu maneh karo aku Ibu Emi Sudarwati saka TPM Kinanti Wono Bojonegoro Jawa Timur. Ing kalodhangan iki aku arep maca salah sijining gurit saka buku Kinanti Gurit Pawèstri. Sing arep tak waca yaiku kanthi irah-irahan Sederek Sikep. Sederek sikepku sinebut wong samin, minangka cecitraning kamardikan jati, paring tanpa pamrih tan mailu timbal balik, nadyan tansah dianggep cidra tur ala, mitraku ora dadi ngopo. Apa tegese mahkota kanggomu? Sederek sikepku tan butuh emas, picis raja kaya. Piwulang jujur, jujur lan jujur. Ora pareng pek pinek barange liyan. Nemu wae kudu dibalekake. Kabeh kuwi kanggomu ngluwihi donya brana lan kalungguhan. Watak wantumu kadya mercusuar, handadekake aku tansah mongkok. Latimu kuwi minangka atimu, lurung ilmu uga lurus laku. Nangkis prasangka ngugemi budaya adiluhung. Sanajan akeh kang ngendha kuna, tebih mring gebyaring bumi loka. Nanging sederek sikepku kanggoku sliramu mulya ing bebrayan agung, donya tumeken ndelahan. Baurna 10 Agustus 2021.